eng enjang para putra gladhen nulis aksara Jawa. Eng minggu wingi wis di gladi masalah aksara. Isa dibuka awak maneh YouTube ning channel Kir Maji Almo Iksan. Lan nulis, nulis Jawa kaya piye digoleki hurupe. Sunarti tuh sing huruf pokoke S. No, karu to, kita tulis saja. su no, to. Jadi, urut-urut pokoknya, aksara pokoknya kita ditulis. Su dikai apa? Dikai suku. Nar, iki dikai layar. Ti, dikai wulu eh, rampung. So, Mereka cuma ini, uru pokoknya, aksal pokoknya, jo, mo, no. Ditulis, jo, mo, no. Tinggal, kok jo pak aju, ya kan, Mar, di layar. Ini, dikai, ulu. Gajah, mada, gulai, go. Ini, kalau jo, go, lalu jauh wesh ga jah maka ini dikai wiknyan maka gulai emok wesh rati kaya opopo menunggu triyono seneng wayang gulai itu wesh ini nah, tri nah supaya dadi tri kaya ini yuk biasa raki opo -po. so seneng so no sa tekae papat nang kae men pak karo cecak srapi so dikae ngene sra banjur bo dikae ngene bah gampang sependap sepidan meleh mena mena nek nulis aksara jawi ki aksarane pokok tulisen banjur gunakno sandangan sing bener Wes saiki coba gladhen gladhen ning omah ning ngum dalem. Siji Sunarno seneng wayang. Coba nomor 2 Purnama pur nomo, lagi turu. terus Trunajaya gugur papat bae nomor 4 Sumardi laki loro wis yes, papat bae Wis zaman nek nulis aksara Jawa ditulis aksara sing pokok. Oh. Akeh dileboni sandangan. Nek nulis ta ya tre ya ditulis iki bae kaya ngono mau. Ha iki gladhen ning omah engko disinaoni di latih supaya lancar anggene anggone sodo sinau aksara Jawa. Siji Sumarno seneng wayang. Nomor 2 Purnomo lagi turu, nomor telu, 3 Trunajaya gugur. Nomor papat, Suwarti, Warti laki laki opo? Oh Sare yo, oh, oh. oh. lari. Oh, oke okay, ya. Terima kasih wis semono wae pembelajaran aksara Jawa babagan nulis aksara Jawa banjur sak panjure mangko pasangan anak sehat putra sing saleh sing sregep sinang, lan bantu wong tuane amin